Melayu neng Banyuwangi, iyo. Kawek no gelang alit, iyo. Dayun, kamu bos. Kodong waru kok bolong-bolong. Rupane ayu kok bolong-bolong. Dayun, kamu bos. Kodong waru bolong tengah. Rupane ayu ra tau sapa omah. Dayun, apa bos? Sikil picet kentolono. Kleru, sikil kentol. Gila nek sikil anu kentol. Sikil pijetono. Ngono lho. Sikil kental pijetono. Sembarang lah sembarang kowe angel. Sembarang aku iki minak jenggone iki minak jenggo gabrul. Kowe angel iki jenenge gelang alit. Iki lak mbak lak ora mbak prigel kuwi. Yo masalah yang ngikel iki kan. Ayang masalah prigel dereng antuk nggih. Dereng. Bocah sekolah, Dik. Sekolah. Sekolah sampean? Sik. Dang metu nyapa. Nyapa? Metu. Cek dhek ben sekolah sik. Lah piye ta? Ben sekolah entuk rong-rong dino nulung lan ya wis. Ora maksamu. Kowe iki malah marahi bocah sing ora genah. Waduh ae lah marah. Nek timbane rong dino ya luweng. Ya ndak-ndak rasa sekolah. Sekolah itu penting, Dik. Penting. Dadi kaya sampean misine kados dene seniman ya kudu membawa misi yang baik. Nah. Bocah sekolah ngene iki sawane nek sinden sik sekolah ngene iki ya aja nganti terpengaruh sing ora-ora. Nah, sak ora-orane nindene utawa sak ora-orane nggone belajar ana jagating kesenian kan sik sekolah. Sekolah. Dadi nek iso sekolah aja nganti ganggu leh nyinden. Nah, iso nyinden. Balik no. Piye to, Bas? Piye to? Piye to? Sindene aja ganggu lah sekolah. Sekolah aja ganggu lek ninden. Masalahe sinden iki mung sampingan, mung go hiburan. Ngono. Ngono lho. Dadi lah ninden sampingan nyang apa kok ning ngarep? Kok ana ning samping kono ae. Lah ya dientekno cah mentem-mentem lek ngono kok. Masak bocah gelang alit-alit. Alit. Iki momong pretil wis macak model pitik ngene ngono. Beli, dek dapuk beli. Beli. Beli jajo. Bali ya besok. Sing adopes lek gak nduwe duwe iki Bali sing adopes. Sing adopes. Lah apa meneh ngene iki ayu iki lek Bali jenenge degek. Apa? Ayu. Degek. Ayu iki degek. Oh, degek. Dadi lek ayu-ayu mlakune iso ngilir. Degek. Lu mas aku. Ya, coba gelang alit diatur nggih. Oke. Ha versi Banyu. Banyu. Nangi kali Bali komplit niki Mas. Siap. Pokoke kula kedah matur ngeten kudune musik iso ora iso kudu iso. Oh ngono. Aku lek iku Banyuwangi campur Bali. Ya kudu iso. Mrene nganti ora iso kowe mulih. Mulih no aku isin aku. Nesu. Mas ora usah melok cakrake nek ora iso. Kula niki wis mesti iso kabeh iki. Wis to tenan. Sembarang iso. Wong aku iki mau elok iki malah mumet. Nyapa? Lah sampean dek kenane nyapa golek ya aku lak mumet. Lho, sing goleki apa to dirimu lho kok ya. Iki jane pretil iki tak jam iki pancen ora tak telepon ya ora tak parani dene kok ya kalah kowe deg-degan karo aku. Mesti kangen karo aku. Goleki nang mahmu no. Lho moro. Mesti aku tamu jam 10 ke atas, Dik. Goleki bangsa gendruwo aku. Kang Rudi iki moro ning aku pomane jam 3 sore. Takon mulai. Ayo nyapa ya menit kok mangale aku ya ngono. Aku kan wis ngene, wis semayanan karo iki pancene. Kang kulek pomo ngidul bapak sampean mesti di atas jam 10. Oke, siap. Kono ya tak omongi kuwi di atas jam 10 lho, Cil. Isuk wis kanggen aku. Isuk kuwi. Gak kuat aku kangen dek aku. Sampe kangen iki jebul tiras aku GR dudu aku. Sekali-sekali. Dudu Iman Le. Dolan nang omahku nano. Lho, endi omahmu? Omahmu endi? Ya golek nek kontrak-kontrakan nang Blitar nang wonge ben moro. Mas aku. Omahmu aduh kuwi noe. Yo, lagune omah. Alit gelang alit. Omah alit gelang alit. Yo. Yo. Asik. Iki. Saget ngoten lho, Bos. Gelang alit ku lu sasake do kompak-kompak kok rumah saku wis tenang. Dasare suarane ya apik, jogete ya. Jogete dek prigel ya apik dek. Rumah besan. Sing nabuh semangat tur warek-warek. Ora nyacat pokoke dek. Nyacat kuala dek kaya ngene. Apik-apik es. Cakra budaya iki. Angel dik golekno tanding nek grup-grup iki wis angel. Ya gone nom. Sing gender nom.
Tak wale opo. Sing bonang penerus yo nom. Ya ampun, ya ampun. Wis entek, ya ampun watuk, ya ampun. Ya tak sama. Ya karepku tak dongake muga-muga panjang umur awet nom. Lho, ngono lho. Oh ya. Tapi nyongo anu Pak Gudel tetep nyongo. Nyongo Pak Bel. Langsung dandune ya. Siap. Arek jaman berjuang. Anjur kelingan kristel anak-anak lantang kristel. Enak dek taping gunung harapannya kadung Pak Ebar dek aku kadungin mak jadi yang mulai kok mari apa ngini aku tarah cakra budaya angel ditebak angel ditebak rumah kamu tak kualat rumah kamu teka teki mau biar ditebak tebakan ini kok yang nonot nyimping wayang ini ditebak tebak cakra kancane bingung taping gunung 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 seragamnya anyar saja oke oke loh wongnya sih anyar enggal enggal nih. Oh, iki enggal, iki enggal. Enggal diwangsul ne. Oh, ngono, ngono. Niki nggih anu napa niku nyilih aku. Oh, nyilih. Neng dilek nyilih mbok aku disilih. Tanggriane Pak Cip. Oh. Dadak ning Majarata kono. Nggih, niki gandan kula niku gawane Pak Cip niki Pak Zu ngaten. Oh, ngono. Pak Zu. Makasih lho Pak Zu. Lho, Pak Zu ana tenan ta? Enten, enten. Aja ngamusi. Enten, enten. Ngamusi dosa lho. Mboten, mboten. Melitae muni ra enek. Nggih, nggih. Merita era dikabari ya. Oh, berarti ya. Ya. Anin Arab Biah. Biah. Oh, sip sae niki anin. Gini. Sae, tiyang sae. Tiyang sae swantene nggih. Sae. Kene jemene kok, Nduk. Jemene kok. Wah, lek dilem ndeke meneng terus isi mesem ngukur-ukur irunge mak plentus ngene. Tibae ngempet angop e. Kene iki pinter dandan iki saiki. Oh, pinter manane cewanti aku. Alise kandel ning semunanggal sepisan. Nggih, nyalot gedhe anti kira ya nyalot merusuh. Nyalot padang. Pertama biyen cetuk masange niki. Ora ngene ya lah. Lah petuk pisanan iki ora ketok blas kok biyen. Enggak, enggak ya alis moencek kabeh enceng ngono. Biasa saiki ya wah, ya wah, ya wah, ya wah. Ya lu, anu saiki takon. Ngatekon dok, ngatekon, ngatekon. Ben saya cetok percil karo Cak Yudo lek anu lek nama sampean. Iya, tak seru. Anu lho dek nang gawe kamisol bareng nanti kok ketok. Lho, bentukne lho. Iya, iya, iya. Masaku. Kamisol. Oh, kamisol. Apa jenenge apa to ngono? Kembel, kembel, kembel nang kamisol iku adoh men. Ya, lipene ya pas. Ya pas, pas. Dhisik kabangen dek dhisik nang gawe lipen. Lho kaya wong gue ngono lho. Anu menceng munggah. Bocah wedok lah dilem ayu. Bocah wedok lah akeh wong dilem ayu mesti guyu. Ayo saya kembali. Ayo saya kembali. Ya Allah, ya Allah. No, berarti kita cocok lembaga. Nanti kene wajahnya kaya Tinoto. Tinoto, Tinoto. Lo irunge yo neng gene. Ya ampun. Meripati yo neng gene. Lo, jadi lambene yo neng gene. Ayo wes pinter gak itu barang. Oh, depan orang ini ada itu pake kwalek masang kwalek lah. Kaya wong cadok nih loh. Oh, bian, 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 bian. Saya kira pas api, api saya kira. Pas, pas, pas. Pokoknya nyacat masangnya kembang bareng lho ya masangnya kembang ya nang kene ora lho dhisik iki dhisik ora nang kono dhisik dik nang kene dik nang kene oh ya saiki lho ngangge ngangge suweng apa kuwi suweng kuwi ya pantes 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 yen pertama nggih suweng ini kaya wong diperung kupinge biyen saiki pantes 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 alhamdulillah ati dilem di mas iya sawangen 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 lagune sawangen ya nduk nggih nggih. Iki maune berhijab ngangge jilbab. Jilbab saniki akhire saniki biasa. Ha mbiyen nek sekolah tok, nek sekolah tok. Nek susu-susu selak wayangan selak sekolah bingung akhire nggae nggae jilbab ki bolongane ning mburi. Dadi ngarep buntet ngono akhire numabrak. Dadi mlakune ngene lho. Lah yo persis yo ngono kuwi mlakune. Lah wis pinter dandan saiki pinter dandan. Saiki akhire cawe-cawe anggere wis kenal pacar. Takonono, takonono apa wis dipacar? Anu nin, iya ki sepurane lah aku. Iya, salah ning awakmu. Nek gak pacarmu sapa nanti. Jujur ae sanggepen aku arep percil ki masmu dhewe. Masmu dhewe ta. Ora ora nek ati bocor nek wong iya. Lah tenan apa piye? Ah, tenan. Lah radio ya karo aku ae. Lah kuwi emas kok karo aku lho ngampur. Kowe iki sampeyan iki lho Pak Lekku. Nah. Kapok, kapok Pak Lek. Lah coba nek aku iki mesti sapa aku apamu? Mbah Yutu. Wasa kowe sing nom aku malah nemen kowe kaya rumah kelo canggah usut tanggah iki lagune sawangen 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 nadane nadane nadanya yang pas
kolaborasi tetap ya. Saya. Tetap aturan cil. Ya. Aturan lo cil. Pokoknya cukup racukup biasa mana lo. Ini biasanya pomo percil renek no biasanya tak kon ngatur kolaborasi ini Mas Pri biasanya. Mosok. Sakit. Ini gak ada yang percil enak akhirnya ya percil Pak Prehan itu gak? Udah Pak Prehan ini loh biar lagi Pak Prehan apa? Hewehan sing hewe itu ditungguin berarti multi talenta loh Pak Prehan yaudah, ini ngatur kolaborasi kendang lho, dari kapan ini keliru duding sopir akhirnya rekan-rekan nembang itu motornya melaku Sawangan kae Sawangan kayaknya ya rada gaya deh saking nyanyine ya. Wis ngerti action. Action wis dikemayok-kemayok ne. Sawangan. Nek biyen. Biyen gak ngene. Sawangan. Biyen tadi ni lak ndoro. Masih tak warai wong. Saiki kan. Sawangan. Biyen gak ngono. Sawangan. Pinter-pinter wis. Wis matamu mlaku ning ndut-ndutan wong piye. Api-api wis. Bocah kok. Yo. Langsung ya, Sawangan ya. Kolaborasi masih kolaborasi dudingan. Jadi ini tak duding kudu sing kuwi sing bener. Siap. Apik lho kowe timbangane ora duding nang rundu dina. Nggih. Yo. Dek koplak. Sik. Maene. Nadane keduren ya. Nada cewek, oke. Ya, nada cewek. Sing biasane nadane gaireng-ireng, nggih tau lho. Iki ora usah kok unggah-unggahne wis dhuwur dhewe. Yo. Satu, dua, tiga, ini tanggung. Yuk, cakra budaya Sawangan. Ape. Nyamuk wis entek lho wayahe kok. Iya ya. Ayo. Sekendange Gibran iki medhun ora apa-apa ta wisan. Ora oleh. Ora oleh. Nggawa botol ta kok anu, Kang, nggawa botol. Ora oleh. Mau ngapir wono tak awirin lu kayak gak ini uang pene tau lu enggak nih ini jane lu iya lu jane kolaborasi band kompak aku mari keringan zaman semono ya sing tak konduting ya Mas Bleh ini biasanya pas dutingan ini versi dutingan Mas Bleh oke mau gak panggung duting iya iya kok si duting Wanley akhirnya ya terus munduri gelas bisa kok nah ini ganti kari Upin Ipin itu apa? Upin Ipin itu cakra budaya itu loh ini Sintan Intan kali Melita ini dong, para esok Gatur Pangripur ngomong suan Pak Sugi to Pak Sugi to Gito ini, temen ngalon-alon sepote awasa tung no wes yo, seten mari tak cepet tapi kemarin nembang nek. Wis ana. Cepet tapi. Kena sing ndang ben kena. Wis kena. Sing tembung bareng lah ya. Eh karo Kang Rudi kok kolaborasi. Piye Kang? Ayo kolaborasi. Wis sekondang. Wis sekondang berarti wis mlumpuk ngono kuwi. Kayak ana kempleng. Jadi kalau ngidul kayak bojirigen. Dan lagi, tembangnya tak pasake bocah loro iki. Tembang sing versi-versi anyar-anyar iki. Apa? Banyuwangi kena, tembang sing ndangdut kena boleh bebas iki. Napa, Bas? Bebas ge. Bebas iki. Bebas. Oh, siap. Napa gitu-gitu. Oke. Om. Lha apik, aku omong. Aja liyane. Om Lolatol, Om Lolatol. Saman klaru, Bos. Saman klaru. Kiaman anu apa iki? Murang ae hati nalikas. Aku Om Lolatol iki ta. Om Telolet. Mas aku malah klaru. Coba. Nggo Om Telolet kapan-kapan diunekke. Nggih. Apa nduk lagune kira-kira? Apa? Suket iki. Apa?
Nah, lintune suka teki, napa kira-kira? Kimcil. Lintune kimcil, lintune kimcil, apa kira-kira? Napa? Napa ande? Kelinci ucul. Nah, liyane kelinci ucul, liyane kelinci ucul, napa kira-kira? Nah. Aja nguber welase. Lah, liyane nguber welase. Nah, ayo nguber sapa? Liyane nguber welase. Nguber sapa lho? Nguber bakso. Heeh. Nah, napa? Kira-kira napa? Apa? Oh, Intan duwe pendapat, Intan. Apa Intan? Lungset. Nah, cocok tapi liyane lungset. Oh, liyane lungset. Ya dicak lungset iki. Iki karo jalan ki angel. Angel aduh. Angel sampean ni. Iki carane ni cocok aku karo lungset. Voting lho. Karo lungset ki cocok aku. Lah tapi kok tak kon nembang liyane, ngono lho. Lah napa? Iki to dalang ki angel. Napa? Merita napa? Apa? Napa? Lho kok terus malah berik iki lho apa? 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 Aku apa? Kepeling. Apa? Kepeling. Heh. Nah iki jenenge tembang sing apik iki. Ning liyane pepeling. Anu ae lungguh Nah. Iki lho. Apik iki. Dadi penemumu tembang apa enek tembang lungguh. Lungguh enek lungguh. Piye kuwi? Lungguh ning kuwade. Lungguh ning kuwade koyo manten. Sing ngawur-ngawur bingung ga iso ngarang kowe ngarang ngarang dadak lha piye lagu lungguh apa ya enek kok ya takon rumahku lagune cobi pisan kas apa nduk pisan kas aku wis sak lagu ki rasa omong sinden kon meneng ae kuwi nah aja iki no paling yo ngono nek napa ora nek iki tenanan iki lho tenanan heh bintang kehidupan untuk kuning apa jenuh aku eh nggih mereka pangapunten agung punten dalem sewu nggih mereka sampun wajane mangsa kala kula tak mbacutke lelampahan sing bangku bila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi bila ada umur panjang bolehlah kita berjumpa lagi mandi bersama-sama mau mandi bersama-sama. Engko kapan-kapan ya dina dibacutke maning nggih. Oh siap. Petruk matur nuwun. Ngerti barengku karo sampean. Wah, tesek kathah. Oke, mau wis dikandani Mas Bre? Sampun. Apa njali? Anu engko kondang mulih. Lah, ngono lho bener. Nggih. Ora mulih mergo selak risih. Niki wong sembadane Pak Sugito wis dipoki kethek wulan kepungkur. Ngaten nggih, matur. Ya sawang ngantari Kanjeng Ndara sak dadi cukane. Terima kasih sak persil Kak Yudho.